lagu apa, Mas? Hah? Apa? Bingung. Ayang-ayang. Terus yang di sebelah sini apa? Ayang-ayang. Ning Sinawang. Sone di gua sone. Yang di sebelah sini minta apa? Hah? Ayang-ayang, APT. Terbanyak tadi votingnya ayang-ayang. Ayang-ayang banyak sekali. Ada nih Mas B, Mas. Ada Dimas Pendidikan Solindri, wayang koro original. Munggah nih Mas, munggah nih berarti C. Ayo. Atuh. Ayo tadi. C Mas. C mayor. Jane dong pora. Wis to. Ayo to. Kita gosek nesuk kok. Ayo. Langsung aja lo Mas. Aku lo wis siap, musisine iki lho. Iya to jane. Aket mau soya ayo. Dimas Pendidikan Solindri. Wes mlebu lagi Mas. Wes urung. Hati Anda sengiting lian hanyawang aku kowe lapo katrasan kang mas wong bagus tak jalo ojo selek katrasan pancene tresno kuwi ati pocokan wayang koro original. Ayo monggo sini naik di atas panggung. Iki ento aku sliramu rati aku di senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kepisa mring kanggo sok kang mas sing Gak apa-apa, semangat. Gak apa-apa. Dimas Pendidikan Solindri. Yo! Sekarang mas
lagune nyet kletrek kaya telek. Yo. Manik-manik.